kula kunjuk ning ngarsa paduka Kanjeng Rama ora susah dadak ngabekti karo wong tuane. Sedaya apa ngabekti nyata niku sing bakal gawe wiraki wong sak Madukara. Broto laras kowe iki anak jaroko kurang nggo tirakat kurang nggo sesirit. Ngerti apa? Cukup saka ngawung kepanten terus kudu dikarek karo lantepe kuku kanca kanapa dina iki waja dipati lumawan menyang negara Ngastina. Bakal gawe pados Mandra Kumara yo sawangen bapakmu iki. Jangan kowe iki rabi sapa sing ora kakoke wedi anak-anak kaya kowe. Sing atase rabi wae kanthi bakal urutan bakal gawe wirake wong sak Madukara. Suwe-suwe sempat meripat kutak gunawan orang mingkat ojo takon dosaku broto Lara Santri opo mboten keparangipun bengal mugi keparwa paduka Raden jabel pangandikan monggo enggal kuatur nampa ingkang putra Brata laras pangeran jalan rupa badhe kados pundi menika anak kula anak ing bakal gawe wirake wong pedha paduka anak kula Brata laras dina iki ya kepanjen kabeh karo anakku Brata laras Madukara ora duwe larasati janaka sing jejeg ajeng-ajeng ibune Abimanyu opo jajane wong aku ki apa ngarep meneng ning suwe-suwe kok malah saya sesek dadaku kok semono tega bingung karo Brata laras karo adikku Larasati upamane aku tega kowe karo apa kudu wajar iki wong wedok iki wong kanca buri arep aku kanca buri arep aku iso kok pangan kanca buri ning aja kowe sing Pangeran moga kisah kayu dieling-eling lakon kang wis kawuri aku karo Larasati wis cilik diopeni karo Biyung Sagopi aku wis cilik digendhog dikempet dinding dikutang ditulang karo Biyung Sagopi kowe tau males sapa karo Biyung Sagopi sing atase kudu ngarep dadi manten wae kok kanthi kaya ngono tembungmu nganti kowe tega nuntun karo si Brata laras pangeran aku cilik iki lho bakal Yung Sagopi aku durung bisa males karo Yung Sagopi aku njaluk lilane atimu dina iki aku tak males kabecikan karo Biyung Sagopi yen ora bisa ngrabekke Brata laras aku sing saged bakal ngrabekke Brata laras pangeran kowe arep nang kula ajeng mulih ning Maitan ajeng apa kok tiba kula urip kaya ngeten iki arep mulih ning omah peron monggo dhisik upamane Bratajaya Larasati lunga saka Madukara belani Brata laras aku iso nampa yen kowe melu lunga ketemu pirang perkara kowe arep belani sapa kula mboten belani sapa-sapa kula belani pribadi kula piyambak kula sewu blak kota blok suka nek kula kana ngomah dhewe gak kuat aku dasare kula sewu nggih tinggal kasih panjenengan iki bojo telu enten kula enten Larasati enten Mbak Bratajaya lho bojo telu mawon paribasan kula iku ora kober garing lho apa meneh kula niku ijene omah ayo sing gajur umur gadan kula silahkan sewu utawi panjenengan dadi wong lanang sing saking tanggung jawab
bojone jan ora paten. Nganti kaya ngono. Sampeyan iki dadi wong kok kaya melu urun-urun tembung. Nggih. Ngaten nggih, Raden. Mboten kok jeneng kula niku rubuh-rubuh gedang niku mboten. Nek sampeyan nunduk kali Brata Laras bakal sampeyan dosa. Di rumahne aja mung kriya-kriya. Pira anak dhewe. Dosane ngopo? Darmane wong tuwa teng anak iku siji menehi jeneng sing apik, loro ngopeni anak kanthi rejeki sing halal, telu minterke anak pungkasane nek anak wayah rabi wong tuwa niku kudu duwe tanggung jawab ngrabekke. Niku lah nek sampeyan tuh anak pengen rabi mung perkara tukon sing kaya ngoten niku sampeyan eling mboten nalika sampeyan ajeng rabi kali bloke Abimanyu niku tukone kaya napa mongko pitukon abot kabeh mawon sampeyan iso nyembadani lho tukon kaya ngono kok sampeyan ora iso nyembadani malah kabeh-kabeh dituduh kabeh-kabeh kon lunga sampeyan iku bapak sak napa niku wong tuwa ora tanggung jawab sampeyan kok kalah kali gareng gareng mlakune kon kaya ngoten niku mlaku ngetan iso teko kidul niku yo ngrabekke anake lah sampeyan iku sadra lanange jagat jagone dewa jarine titis Wisnu ngrabekke anak ora iso pun sampeyan lare nedhan satriya Brata Laras aku sing Keton sampeyan keton mesti. Pokok kita juga jak mulai. Pokok sampeyan iso ngrabek bertolak, ora iso ngrabek anak kula. Tetep mulai nemahitan aku makene dijo nang. Nanti kaya ngono kuwi. Kajenge. Iya. Tak tungkone Brata Laras. Sametake busanaku. Kebewitan ora? Iya. Ngono ki mangke yo apa perkara ora kabeh-kabeh ditunduk kabeh-kabeh ditunduk. Wong lan aku permenangan. Enten apa Bagong iso udan nang tawon. Gono. Kowe iso mbok tumpakno meja iki. Cumo. Tak pikir yo ada wong lho nyane iki. Nek telu gede-gede to apa tumo. Awejan. Ale. Ora suci apa suci? Ngertake saling ingat iki. Kowe padatan sampur pariyangno. Jare parang gede. Nganggo sing apik apa sing biru apa sing ijo? Sapetake sing pink. Iya. Ngagem enten ijo nggih. Iya. Ngerti gone apa ora. Ayo apa iki? Aku arep lunga. Arep lunga ya lupa. Aja nyabek. Nunang aku tuh nek dina iki kok boten sakit. Iki gaya kula pas dhewe. Nek iki pas deres-deres. Banjir. Banjir kira-kira tegal. Dia disabar nggih, pancen. Nggih kaya ngoten niku. Saware banjiran. Iki pesan bos, wong dadi wong tuwa niku nek konku ditoto. Kakang Sumar, kula melu sak lakuku nggih. Mboten laku ditaken jago. Nggih niku nggih. Sok melempret napa-napa niku ditoto riyen. Bener. Senengane lho.
Kok gak kaget? Alang-alang kulo dhewe. Lah yen mriki mboten ten kota misalnya ten kota kaget aku. Drone kok diajak-ajak. Kok kaget tak popo pangawan popo.